Udah cantik banget. Malam mingguan. Waduh, ora mikir. Wong lanang pengen medang iki gelasnya ngono gelas pop mie. Bunga-bunga kembien tukang rongsok. Elan. Plak-plak bapak. Coba apa nih lah. Cantiknya. Papi waduh galak kon. Untuk kayu ora melas karo wong lanang. Ngore anu gelas aja dikletaki tuh li. Iki wong lanang pengen medang ngene. Wadah pop mie. Saja medang pepe. Pangan di kon. Lah kok malam mingguan no. Sing-singna temen malam mingguan. Kayak iki kayak pan nggo numpak jaran pakaiane. Ayo sing-singna nemen malam mingguan yang sing rapi, sing ayu, sing seksi yo. Wah, kenyang ngene seksi ge, sampean ku monine. Ngene seksi nemen si kon. Ndak katone ayu, ndak sangine ayu. Yang ngene sing kaya kiye, gamis sing mewah kaya kiye ngrebek sampeane. Dipoyoki bae mone kaya katon tua. Yang nyatane kaya kuwe dileng naraine oh. Masya Allah. Kaya kuwe wong lanang pan demen kepibe sih no. Ayo sing rada memper nggo pakaian ge. Ya kayak kurungan, Pak. Kayak kurungan, model kurungan. Kurungan. Kon muni dadi sintren ya. Dongene malah kerasupan ya malah setane sing gila karo kono. Sekian papi yuk. Papa papi. Ya jene ki kunyo karo. Pengen nyeblak, Pak. Pengen nyeblak di. Pengen nyeblak apa namanya gue kalau jejak waktu gelap sampean sih. Harus ngamuk. Masih cuman beli. Jalusi kak, ayo ngomong wadon baik. Kurang apa sih Wanti? Hilang duit. Reyus ayu temen kayak kius putih anak apa kau glowing kak? Harus ngamuk kok. Bagian mamer beli. Mamer beli. Tak banting maning sampean. Iya gelem. Tak danem ini kene. Ya iso. Gan gendong. Beli kok tiba maning prong, tongprong. Ora wis. Panumpak apa? Mak jaran no. Fit listrik Pak ya. Lah, yung anak boy, sampean. Bolong lo bisa. Ampun. Ako lipit listrik wis dituling sampean digadak nang gosol dupane, digepit listrik bae. Tuli wong lanang kayong bisa dikiwang-kiwing. Dapetnya bandul kunci apa? Kurang ajar. Anak ngon gak wong lanang ke sing ngelmu, sing gede, ada cilik bae kaya kue. Kita tadi ngarep. Mana nyong panatus? Raine glopotmu kaya kue. Wong lanang pan demen kepipi raine ting cilen.